Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Alhamdulillah, kepanggi kalian di sini. Wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Lari-lari, kalau wingi pertemuan kaping 12. Lari-lari sampun Zoom kalian di sini. Nggih, tak materi ini pun drama Prabu Dewata Cengkar. Kanti maos dialog kanti lancar. Nah, wonten ing pertemuan kaping 13 menika lare-lare tasih badhe sinau dialog Prabu Dewata Cengkar supados tambah lancar. Nggih, supados mangke lare-lare pas mlebet KKT utawi ingkang boten KKT ugi wonten ing dalem online nggih mangke pengambilan nilai saged kanti lancar. Ngapun nggih? Nah, menika Miss share dialog drama Prabu Dewata Cengkar. Kalau ini sampun latihan kalian Misrini baleni malih nggih, mangke wonten griya lari-lari sinau piyambak kados menapa dialogipun. Katon nggih menika. Tokohipun wonten tiga, ana telu, yaitu Prabu Dewata Cengkar, Patih lan Aji Soko. Diawali utawa dimulai saka Prabu Dewata Cengkar. Eh, Teh, Patih, kene maju kene. Patih, inggih Sang Prabu, wonten dawuh Sang Prabu. Dewata Cengkar. Teh, Patih, apa kowe wis entuk manungsa kanggo dahareku? Sampun Sang Prabu. Bagus tenan, moro enggal aturno. Sendika Sang Prabu. Aji Soko. Kula ingkang sowan Sang Prabu. Eh, bocah bagus. Apa kowe siap tak pangan? Sampun Sang Prabu. Ananging sakderengipun kula gadah cangkriman. Apa cangkrimanmu? Wite adakah wohe adike? Wite adike wohe adakah? Lai aku rai sombatang. Wis lemah ngendi sing tok jaluk. Wite adakah wohe adike menika ringin? Wite adike wohe adakah menika waluk? Monggo kula dherekaken medal saking kedaton. Nah, niku wau lare-lare dialog drama Prabu Dewata Cengkar. Nah, mangke lare-lare saged ngulang-ulang malih nggih kados pundi karakteripun. No? Aku kadhapuk dadi Dewata Cengkar. Berarti kaya mau mangkono contone nggih. Prabu Dewata Cengkar karaktere tegas, seru anggone maca nggih keras, nggih nanging ora mentak-mentak. Terus Patih karaktere tegas. Nggih, biasa, mboten keras, mboten seru kaya Prabu Dewata Cengkar. Aji Soko karaktere luwih alus, nggih, luwih alus tetapi tetap tegas. Ngaten nggih lare-lare. Nah, wonten griya dipun baleni malih, diwaca malih, diwaos malih supados tambah lancar. Saking misrini cekap, sugeng ayahe tugas. Nggih, lare-lare, misrini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.